Ning buri jale. Hah? Maling iki. Eh, maling lho. Buri jale. Maling iki. Eh, maling lho. Iki ketoke wong iki ya ta nek lho ngadai rong kresek rokok. Metu ngendi kuwi? Lho nyonggal iki. Mboten ora demo adae to. Demo kuwi jane iki lho. Iki mau tak cekel tangane iki lho. Deke anu. Iki maling rokok. Hati-hati.